Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu wilujeng dalu sugeng pinanggen malih kanthi jimdeka wahyu laras ingkang samekta kasuwun kaperang anetepi kanthi boboh manggugati sakrimbit jimnika boboh samingin Ibu Tri Umiatun anggenipun alhamdulillah anetepi kanthi darmaning tiyang sepuh jimnika ingkang sebat hangitanaken kanthi putra tercinta putra tersayang ingkang dipun paringi asma jimnika Tegar Okta Ramadhani ingkang sampun berkidan dalu samenika ugi sepina malih katur dumateng para sanggaing tamu ingkang sampun anetepi kanthi undangan boboh manggugati sakrimbit. Mugi-mugi kanthi rawuhipun sedaya tamu undangan dalu sakmenika kasuwun kaperang ingkang sampun pilenggahan mugi kang dereng pilenggahan ingkang dereng dumugi mugi-mugi dalu sakmenika boten manggih alangan satunggal punapa langu-langu ugi dumateng Bapak Lurah sak perangkat sakadang dalu sakmenika ingkang sampun dereng-dereng kanthi mayu bagya kanthi hajatipun Bapak manggugati sakrimbit ugi sepindah malih langu-langu dumateng para kadang rewang sedaya panitia ingkang sampun dereng-dereng kanthi makarya pagelaran sakmenika ugi sepindah malih katur dumateng Romo Yai Bapak Haji Ibu Sun Hajah ingkang tansah sinanding kitab suci ingkang kawula ajeng-ajeng tafangat ugi enjang yaumul qiyamah kanthi wahyu laras ingkang sampun marak sowan kanthi jimnika sesen kaping 3 dalu sakmenika kanthi palilah donganipun sedaya para sanggaing tamu ingkang sampun pinarak lenggah mugi-mugi mangke sasampunipun hangaturi kanthi repen campur sari utawi tembang lagu-lagu ingkang badhe dipun hayahi dening wahyu laras pimpinan saking Ibu Sumarti Lengger saking Jetis ugi kalebet Kecamatan Nusawungu Kabupaten Cilacap dalu samenika dene wahyu laras tinimbalan malih sepina malih ugi kagem Bapak Kapolsek ingkang sampun hangijenaken kanthi dene wahyu laras dalu samenika kang sampun pinarak lenggah satata kadukung Mbak Sumarti Mbak Sonia wonten Mbak Yanti Mbak Titik SE sarjana ekonomi dalu samenika sampun pinarak lenggah satenipun kabuka kawiwitan lumantar dene wahyu laras wahyu laras wahyu laras Tri Umiatun ingkang nembe kemawon hangitanaken kanthi putra tercinta menika Ananda Tegar Okta Ramadhani mugi-mugi dados lareng kang pinter dados lareng kang soleh dados lareng kang migunani tumaping basa tuwin agami tuwin berbakti dumateng Rama lan Ibu gi kagem masyarakatipun matur sembah suwun dene saking wahyu laras sumangga Mbak Sumarti katuri jumeneng sesarengan kagem pambuka kanthi dene wahyu laras dalu samenika Kak Cuplik kanthi shooting audio ugi kadukung dalu samenika derek matepang nggih saking sound systemipun jimnika Mas Tono alias Mas Mukri saking Tratah Banjarsari kadukung dan operator ingkang bagus wonten
Diman alias Dagel. Semoga Mbak Sumardi, Mbak Sonia, Mbak Yanti, Mbak Titik sareng wah Yularas katuri jumeneng sesarengan kandi yang membuka saya sanoko kaping 3